Macapat, gambuh soko sejarah Jawa kuno, ing puisi dari Indonesia. Iki perekam LibriVox, yaiku pernyataan umum. Iki perekam soko Kristianis, bab 10, Macapat, gambuh soko sejarah Jawa kuno. Sekar gambuh ping catur, kang cinatur, polah kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kata luar so katutur katutupan dadi awong. Akhir bab 10, Macapat, gambuh.